Tak izin sik wis timbang takoni wong kantor. Seraiku bengep kabeh koyo ngene lek wong-wong ro aku geger mbek wargaku lek tambah yo opo nggo. Loh, si Damar bu kerja ta Pak Mule? Embu mak bingungnya aku sih an. Ngantor pagak aku iki. Bingung apa? Wong sik bengep kabeh ngono lele. Lah mangkane iku mak aku bingung lek wong ngantor takok lho. Aku teh jawab opo iki? Ya Jino dhisik ae ling kok lek mari masak tak terno periksa nang puskesmas. Enake. Lah lapo kate diterno priksa barengku mak? Kaya aku lara nemen ae sampeyan iki aneh-aneh senengane. Yen tak kei obat le, cek ndang waras, gak kesel aku loro kabeh kaya ngono iku. Dah, wong mek ngene tok ya asline iku lek gelut iku kurang suwe aku mak. Teman-temanku ya suwe lek gelut iku. Oh, modelmu lele. Endi kopiku mak? Iku lak kopi agak ketok matamu, arek kok wani menang wong tuwek. Wis masak kono lho, ojo ngomong ae sampeyan iki. Sumpek tambahan. Apa ae sing tak lakoni gak tau bener lek diantuk iku. Tak ngelapi sepedae kas timbang nang kantor. Nandi gombal iki. Gombale nandi, Mak? Waduh, mesti dipindahi lek emak iki rek. Apa maneh? Iku lho ndukure kulkas kon rebet golek sing isuk rame. Lah kare lho lapo sih barang-barangku dipindahi ae. Ono ae sampeyan golek-golekane paling angel ta lek ngene iki. Wah, tinggal ngelapi sepedae timbangane geger di kantor. Wis. Apa kabeh wong tuwek koyo ngono ya? Wong barang ditata cek penak golekane mesti dipindahi, mesti pindah nggen. Gak tau nek nggenku sing pertama ndeleh ngono iku. Wis aja ndokno makku ae. Engko tambah tuwekku koyo emak, lain seneni anakku. Jangkrik anjen Letias iki. Lah kare wingi iku lho lapo ngajak bareng aku iku. Ngene iki malah salah paham ta Mbek Gus. Loro kabeh lah mbek ngene iki rek. Wis ngene iki mali opo? Ge mangan loro, ge turu loro, obarono loro, obarene loro. Tiyas nyene golek molo wae. Tak pikir-pikir aku ya kudu guyu. Lah Gus awake sak beting nglawan aku sing koyo ngene. Lah tak terusno. Ya iku gede ta lek iku. Wis. Tangkep aku Gus. Cara gak dipisah wingi yo temenan iki. Gus iki lho lali lek tangan pikisen ya. Kuburan rumah sakit. Macam-macam aku. Kon iku lali ta? Aku mbiyen ku sapa? Mbelani kon demi opo? Ngono mbok lawan Gus. Sikat maneh. Antuk lapo ngruwem mengae. Le, mak te takon. Apa sih, Mak? Lah kare wingi lho sampe gelut koyo ngono ku lho lapo sih? Gara-gara Tias goncengan mbek aku iki lho, Mak. Terus Gus ngerti. Lah kare kon yo ngono, gelem ae nek barengi Tias. Asline ya wega aku, Mak. Tias iku lho maksa ae lah kare. Ya apa kabare arek iku le sakno. Awake kare belung karo kulit tok. Ngono ya mbok ladeni. Ya jarno, Mak, sekali-sekali. Sekali-sekali anak men lek ngomong lek ana apa-apa arek iku sapa yang tanggung jawab? Ya sampean ta, Mak, maksudnya aku. Aduh, tak sambangane. Ya sambang-sambang ngono, Mak. Gawakno boto apa wedi ngono lho, cek gawe cemilan. Cangkemmu klakrak elek omong. Tak sambangane. Ati nang ndi, Mak? Ati blonjo ah. Ora, kate nama Guse lho Mas Niko. Nyambangi Gusya, Mak. Iya, sampean kono Pak Jidon. Ya rumah wong bari ditandangi anto jarine. Dula isin nang ngene iki aku Mas Niko. Ya jarno, Mak, iso gawe hiburan. Iya, biar rame kampungnya. Hiburan perasaanmu kok midi pedes. Kanjen janji kok mae ku bedes digiat nang aku. Semenjak aku pindah ndek kene kok ono ayo masalahku.
Anjene aku ki yo lapo, katenge acara seneng nang bus barang iku. Tapi ki ancene salahku dhewe sih. Wis dunyaku entek, mas-masanku entek gawe urip ambek Gus. Tak ngalih sik ae wis, tak nenangno pikiranku. Nanti yo aku iki mosok nang omahe mbahku. Tapi yo saken wonge lek ngerti ceritaku saiki. Nanti yo. Alhamdulillah ya Allah, akhirnya apa sih tak kepingin ikan biyen wis iso terwujud. Karena sih mustahil anjene ndek dunia iki, selagi dhewe ikhtiar dan berusaha, kabeh iku pasti iso. Pokok niate iku lillahi taala. Loh, iku lah Umi, kok koyo wong bingung ngono sih? Loh Mi, tenan ndi sampean? Mas enggak iki lho saking mlaku-mlaku golek hawa iki lho. Tak delok mulai kono mang lho sampean ngomong-ngomong dhewe. Apa sampean Mi? Duh ora apa-apa, sampeyan nagih sapa iki kok dungaren mancake voicement. Ora nagih aku Mi, saking ngecek arek kerja iki lho. Lungguh-lungguh kene lho Mi, lungguh Mi. Ya sukses ta saiki apa de bisnisan liya sampean? Alhamdulillah Mi, saiki aku wis usaha dhewe, wis ora soro maneh kok biyen. Alhamdulillah bos itu iki re, mbak aku dijal dhewe bisnisan iku. Waduh Mi, ya sungkan ta aku teng kerja sampean iki. Iso ae sungkan barang. Lah ndi sepeda sampean? Kok gak ketok parkir ndi? Tak parkir rek kono Mi. Lah kebo ya tak parkir rek kene. Enggak mobil rupane saiki re, gak sukses temenan bos itu iki. Duh ya ora Mi, biasa ae. Nyecel iku lho wingi ndek Mbak Selita. Mas yo ngono rek, mendai aku dhewe bojo kaya sampean. Bos ngomong apa ae iki? Yo lah bos rek sampe iki duh. Rupa-rupane ndelok kacane kaya nggo mobil 2 pintu iki mobil sport ya. Ngawur ae sampean iki. Iko lho pickup Mitsubishi Colt. Loh, kita mobilnya sampean iki mang. Lho, sampean keter ta ya kita 2 pintu, kena gak nyambut gawe, isine akeh. Aduh, Pak lah kok pikir ya gak sidot dari bojoku. Ya wis Mas, aku tak lanjut sik ya. Yo, Mi, hati-hati yo. Kapan-kapan tulino nang omahku. Oh, iya Mi, insyaallah yo. Ya wis, dadah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jane lah ambek Umi Tias sih aku ya gelem-gelem ae. Tapi sing di omahe gelem agak ambek Umi Tias. Pak mulai ae wis karo mobil 2 pintuku iki. Waduh, awak rasanya kok ngergasi kok gini sih. Dikapakno aku ngimbe antuk iki. Tapi antuk iku awake koyo isen. Tak ambleke koyo ngono menter ae, jan gak ambruk blas. Tapi baisen bakak Nten aku waras le, tak limulasi lek kono ae. Wong kabeh kono pengapasane. Oh kok gelis mencis kate beduk. Kayak rupane ngomong sik jam 10. Oh tak liyane diluk wis mbek niatan iki. Assalamualaikum, Gus. Gus. Waalaikumsalam. Sopo iku? Aku Gus, Mak Sani. Duh, lapo sih Sani iku. Kate lapo sampeyan rene barang iku? Ya te nyambangi, Gus, masa kate nyelawat. Wes gak butuh disambangi aku, Mak. Mulih ae wis. Lho ya apa sih, Gus, wong sampean ndek sambangi apik-apik kok tambah ngusir kaya ngono. Hah, ora butuh aku sampeyan sambangi. Ya wis, Gus, sepurane ya lek antuk salah. Ojo gegeran maneh. Ora nantok malah gak trimo kon ngenteni aku waras. Wis tak cepake celurit kok lho di ndhuwur kulkas. Gak ndukel ndase lho. Lah lapo sih ngono barang? Walah ya wis mbok padha dene mbek antuk. Lah lapo jen sampean gak ngrasakno apa ndasku lho ditayari antok kok ngene iki. Anggite gak ngelu kabeh le. Ono wong turu ganggu ae. Waduh satan rek. Wae mami aku iki. Jare wis di mami cak hari kok. Assalamualaikum, Gus. Wadah, coba mana sih iki? Sampai aku berturu ya aku. Gus, ini aku Nada. Lah, posisi nada hari ini barang itu. Pelebon nada. Ini ya, Gus. Lapo kamu ke sini itu nada? Aku sih gak bisa ngajar ngaji sekarang. Siapa yang mau ngaji itu? Loh lah terus kamu lapor ini nada. Disuruh tante jenguk, Gus. Loh lah lapo kok gak tantemu dewe sing rene, kok malah kamu? Emang aku tahu.
Lah karen nang si tantemu iku Nada? Tante sik njengok Pak Lurah katae. Lah aku tantemu njenguk Pak Lurah Nada, wong sing loro aku kok sing cambangi Lurah. Ya mana aku tahu, Gus. Lah karen lah kowe sing nyambung arek geblek iki. Ini loh, Gus, aku disuruh tantang nasi ini. Dah lek iki gak nyebut gegere Lurah iku Nada sing bener. Kamu ini bener-bener wong loro ae. Masuk sepatu digawe, karo lek suci ya kamu ini. Luka gitu aja kok sakit, Gus. Belum patah tulang, cowok kok lemah. Wah, iso kon Nada lek gak pohon gini salah-salah. Wis ngalo Nada, karo wanti turu kamu iki nyumpeki ae. Kok aku tambah diusir ya, Gus? Itu loh makanan biar nang sembuh, marah-marah Oh, mbok kira aku celeng Nada. Kon mangan bong mentah iki. Wis kon mulai kono lho pangan mbek tantemu. Ya makan sendiri, Gus. Mau aku? Gus, aku mau nanya. Gus itu sebenarnya suka tanteku apa tante Tias sih? Dah takoke Nada, lah aku seneng kabeh Nada. Mulai tantemu tante Tias yo. Lah kare kon musik cilik takon barang Nada. Wes sembuh Kak Gus. Waduh, lama karo Nada. Oh, anyane padha geblek ki tantene mbek ponakane. Wong loro kon mangan pohong. Nek kudu kiai nek kayak golek iki. Kare selita yo ono ae. Dene ngorene nggo roti ta nggo opo, kon mangan pohong. Kok iso ngono ya arek loro iku ya? Nemen lho Gus iku mang, bawang ngebiru kabeh. Aku lho kangen lek arek loro iku guyon, srawung. Tak kandhanani si Antok iki rek. Tapi engko lek Antok tak kandhani iku ya. Aku lho gak tau bener ndek Antok iku. Kandhani apa ora ya? Duh arekku lho wangel mulai cilik tuturane. Ono tarekku ya. Tok, Antok. Apa mak lapu sih bengak-bengok ya sampean iki? Gak ero rasane ndas kowe kudu pecah ini iki ya wis. Lho kan gurung apa-apa wis diseneni nang wong tek mblewer-mblewer ae. Kon lambe Gus ya apa? Ndang apian boleh. Saaken Gus. Ya salahne dhewe ya mak, lakare nantang aku gelut. Aku digalo pentung iki lho wingi. Wong niatku apik nang tiasku mek bareng ito. Kok kate nantang-nantang aku gegeran. Ya tak ladeni ta, rasakno ngono iku wis. Lah saiki ku lho ya apa lele wong loro le, Wong padha bengepe, padha dadi awune. Awakmu wis kancan mulai cilik nah, mbok sing apik. Ge, apik ana. Wega mak, lapo aku ya sepuro. Lho ya isini-sini mbek patuku iki ta, kate ya sepuro. Wong wis ero dhewe kene iki sapa? Wong kene iki lurah, ya apa iku dhek sing kudu njok sepuro aku mak. Oh, sampean ku aneh-aneh. Lek nuruti ngono lak gak mari-mari le mangkane kon niku lurah dadi panotane warga kene. Ya apik ana tanah ngalah titik apa kon ku sing tuwekan, sing ngerti. Ngaliyo ngandani kono padha ngandani watu. Kon lali ale saiki tanggal 1. Kon gak kepingin nale belanjane mak. Te blonjo. Lah iku lho mang tak tukono tahu iku lho, gorengan wis. Lah saulan mangan tahu tok. Lha ya gak apa-apa, cek mentok sampean. Waduh, lah mbek wong tuwek omongane. Kremin kakan tahu. Wis, dimana rame. Tak nang parkiran ae, makane mendol. Suwe gak petuk mendol ya. Lah mangkane iku mak aku bingung. Lek wong kantor takok lho, aku teh njawab opo iki? Mobil 2 pintu kita sampean kok. Waran Antok malah gak terima kalau ngenteni aku waras. Duh, iki lapo sih sandi iku. Oh, anjir bedes kok nyene mai iki. Ya, isen. Kemangan iki wis loro, kayak turu miring rono loro, miring loro. Yo cek. Yo cek tau. Pick up lah iki ta maksudnya. Oh ya jelas sih kita nanti di naiki sini akeh. Serasi wis dunyoku entek, mas-masanku entek gawe urip ambek Gus. Apa masak? Luka gitu aja kok sakit, Gus. Belum patah tulang, cowok kok lemah. Wah, iso kon Nada lek gak pohon gini salah-salah.